ler tatit mileting godo jagat wasisaning dewa ya jagat pramudita gelah-gelahing bawana sesukuring bumi lekethik ing jagat panus maning jajalan menungsa ora patut kowe sapa sejatining wujud kok kowe lanyo-lanyo ku mawani ngembari wujude Prabu Basudewa Wangsulana sing ora tata iki kowe mamakmu muk tumindakmu Nalendra Gung Binathara Ratu mandurake andon katresnan lah kok wani ngembari wujud korining Jatulaya tok jebol merga iki papan dunungku iki negaraku iki negara Mandura iki negaraku sak temene kowe sapa aku Prabu Basudewa Basudewa niku aku kae kuwi garwaku Yayi Dewi Maerah kuwi garwaku kae garwaku aja ngawur-gawar ngawur menungsa ratata yen ngono ora luput rasane ngatiku melang-melang kaya ninggal momongan pinggir dalan jebul menungsa ora tata kowe memba wujud betek kepengin mondong garwaku Yayi Dewi Maerah saiki ngene kowe kuat nampa kepelane Prabu Basudewa aku tak trimo ngalah meguru selawik taun jogeta tak kendangi nyata panjalmaning iblis yen menungsa lumrah mesti ora kecunggah nampa tangane Prabu Basudewa menungsa ratata tak suwunke marang panguwasaning Bathara ora gelem badar jati wujud jemparingku Tambanana
Hyang Agung, Hyang Agung. Lah kok lakone dadi kuwalak-kuwalik kaya ngene. Nggonku kudu nyangga, nggonku kudu nyandang lakon sing tak sandang. Merga saka pakartine garwanipun Kakang Yayi Dewi Maerah. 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 Kula wonten dawuh pangandika duh sinuwun, sinuwun. Kowe ngerti lakon sing tok sandang sing wis manjing ana Datulaya kae sapa? Sing wujude ngembari kaya dene pun Kakang. Kae panjalmaning mungsuh, wujude buta, ratu ngwagra. Sing membuh Prabu Basudewa mondhong jeneng sira merga gandrung-gandrung kapirangmu. Kepengin tresna karo kowe, Yayi Dewi Maerah. Sing tak gumunke, lah kok dilanggati, kok dilanggati. Duh, sinuwun. Blak kotang bloko suta yektosipun kula mboten nglegi wa menawi menika panjalmanipun mengsah. Yektosipun ingkang mimba Nalendra Ngwagra. Babar pisan ingkang garwa kula mboten uninga. Sekawit saking pucuk rikma ngantos dumugi dlamaan pepada. Prasasat mboten wonten bentenipun kaliyan paduka sinuwun Prabu Basudewa. Ning rak kringete beda. Kringete rak beda. Oh Maerah, Maerah. Upama agemane dianggep padha, wujude prejengane pakulitane padha. Ning kringete kowe ora iso mbedakake kringete bojomu karo dudu kowe rak beda. Lah kaya ngono kok ya dilakoni wae. Oh Gusti, Gusti. Duh, sinuwun, sinuwun. Bida menapa ing badhe dipun patrapaken dhateng ingkang garwa badhe kula sandhang. Kamangka duh sinuwun kelenggan menika kula sampun ngandhut wiji. Kula sampun ngandhut ponang jabang bayi sinuwun. Suram-suram dewangkara kingken lir mangus wakang layon denyo ilang memanise wadananira layung nadyan kowe garwane pun Kakang wong ayu, nadyan kowe bojoku, nanging lakune ngukum tumrap pemerintah negara Mandura kudu nindakke dana wesiasat. Sing becik sing bener wajib diganjar, ning sing ala sing luput wajib dipatrapi pidana. Amrih sak trep lan sak murwat kelawan keluputanmu Yayi Dewi Maerah. Kowe sing gawe lakon iki nadyan kowe ngandhut ponang jabang bayi nanging dudu wijinipun Kakang. Kowe tak sebratke saka negara Mandura Maerah. Tobat, tobat. Oh. Semanten paduka sinuwun Prabu ngenipun tega wentala dhateng ingkang garwa. Ngantos kula dipun tundhu ngoncat saking negari Mandura. Upami paduka mboten welas dhateng ingkang garwa, mestinipun paduka menika mesaken dhateng wiji ingkang kula kandhut menika. Wijine sapa? Kowe wijine sapa? Wine sapa? Kowe wine Prabu Gurawangsa dudu winipun Kakang. Yen winipun Kakang mesti bakal tak paringi pangapura. Ning merga kuwi panjalmaning mungsuh, aja nganti bumi negara Mandura kelepetan dudusan merga saka pakartimu Maerah. Gelem ora gelem wiwit dene iki kowe tata-tata. Tak sebrat koncat saka negara Mandura. Sing nganteni kowe yaiku Begawan Maruta manjing ana tengah alas. Uripmu Papariman Wulandara. Oh
amarga menoprik gantil buntut wisa dosang Kusuma Dewi ingkang abdi kula nyadong dawuh menapa sebabipun ketingalipun kok keronta-ronta penggalipun paduka Sang Kusuma Dewi kula nyadong dawuh duh Begawan Maruta kawruh anana mergo aku darbe luput tumrap negara Mandura utamane sinuwun Prabu Basudewa nggonku bandrek Sina nggonku lambang Sari Asmara kelawan panjalmaning mungsuh Prabu Gorawangsa kang membo sinuwun Prabu Basudewa Begawan Maruta aku ditundung ngoncat saka negara Mandura disebrat dono sak tengahing alas lan kowe ingkang didhawuhi supaya ngawat-awati lakuku Begawan Maruta. Aduh Gusti boten nyinten babar pisan semanten penandhang ingkang kedah dipun lampahi dening paduka Sang Kusuma Dewi mongko kula tingali kok radi munjuk pajaranipun persajan wae aku wis ngandhut ponang jabang bayi nanging iki wijine dudu wijine sinuwun Prabu Basudewa iki wijining Prabu Gorawangsa ingkang membo wujud sinuwun Prabu Begawan Maruta tak suwun kanthi banget aja ditegake aku aja tok tegake nuwun inggih to Sang Kusuma Dewi mung tansah ngestaken dawuh kroncalan padaranku kok rada munjuk ora penak banget Begawan Maruta coba golek papan sing rada jembar golek wit sing rada gedhe aku nyuwun kanthi banget diupakara mbok menawa iki arep mijil ponang jabang bayi Begawan Maruta ning carita gocap Dewi Maerah dipun kanteni Begawan Maruta manjing wonten sak tengahing wana gesangipun kelunta-lunta Bapa Riman Ngulandara rina pantaraning wengi nggenipun nedhi amung tansah nengga dawahipun godhong ingkang dawah wonten panggonipun Sang Dewi Maerah semanten ugi lamun Sang Dewi Maerah badhe ngersakaken munjuk kedah angupati dununging telaga ingkang wening toyane kaya ginege mangsane kaya dipun sampun ndungkap Nawa Candra Dasa Ari yak langse Gumbala Giri satemah brol mijil saking go garbanipun Sang Dewi Maerah anyarengi ing antariksa dumegluk kilat kumeclat yayah anyigar jagat angin lesus miwah prahara ingkang nempuh wonten sak tengahing wana jengaring ponang jabang bayi mijil jalu glewo kaya golek kencana nanging apaes yaksa jumbuh kelawan ingkang ngayomi nggih Sang Begawan Maruta pramila atmajanipun Dewi Maerah dipun paringi pusaka asma Raden Joko Maruta ya Raden Kangsa Dewa
sampun lega raos ing manah kula Sang Kusuma Dewi sekawit paduka nggenipun ngandhut ponang jabang bayi menika sampun midil jalu pekik marnanipun inggih nyuwun pangapunten kuciwanipun kok mijil siungipun Sang Kusuma Dewi pancen bener mengkono Begawan Maruta mbok menawa jumbo kelawan wijine Prabu Gurawangsa nalindra ing guwa Gra mularaning ingkang ngayomi aku kowe Begawan Maruta yoga aku iki wis tak wene pusaka asma Jaka Maruta ya Kangsa Dewa tak suwun kanthi banget aja kendhat nggon munggula wentah anakku lanang Kangsa Dewa ya Jaka Maruta. Oh inggih Sang Kusuma Dewi kula mung tansah ngestaken dawuh. Mboten perlu masumelang. Ingkang baken watone ngabdi kula dipun pasrahi ngreksa miwah gula wentah. Tumuling mangke badhe kula estakaken dawuh paduka Sang Kusuma Dewi. Nadyan dikaya ngapa duke ngune aku ya garwane sinuwun Prabu Basudewa. Mbok menawa besok dewasaning bocah iki bisa antuk kamulyan medhek kanugrahan saka negara Mandura Begawan Maruta. Mugi-mugi Sang Kusuma Dewi